apa lho malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah. Teteke ki ngene. Sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi. Iki wis dadi bojomu iki gedhi lho. Walah Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah. Hingga ratri Lan Kang Mas Apa wong ning layar kae iya gambare kita berdua bener awakku lek wedaan menyatu bener lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedaki sakene kene kabeh diwedaki ora rata aku menunjukkan lelaki sing